yo malah curhat toh. Apa duwe terus langsung mepet bojone nek sing gak duwe piye. Curhat dong Mbah. Ngono ta. Mepet sapa? Mepet abahe. Wonge rada gering. Ketularan kapok iki. Penak mepet to. Wong kepepet kan kepeksa. Ya. Wong kepepet iku kepeksa, tapi lek mepet iku wis siap. Nah, kudune awake dhewe harus belajar mempersiapkan diri. Opo wae sing dipersiapne salah satunya